Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Al-mukarramun, para bapak kiai, para alim sedaya kemawon ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ugi ingkang tansah kita dherekaken lan kita hormati, al-akhos panjenenganipun Al-Karim Ibn Al-Karim Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad. Yang terhormat bapak-bapak umaro keseluruhannya yang kami hormati, bapak ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh binisepuh ingkang sangat kula mulyakaken, para kemanten yang sangat berbahagia, kula namung aturaken alhamdulillahirrabbilalamin. Muga-muga ketemune para kemanten khususe umume ketemu kula kali panjenengan dalu niki dalam rangka peringatan Isra Mi'raj sekaligus Al-Mukarram Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad mantu putra putrinipun ingkang semanten kathahipun. Muga-muga saged nambahi barokah manfaat maslahah fiddini wad dunya wal akhirah. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, dadi wong wedok tumiba dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku bejo bejane wong wedok. Kanjeng Nabi leng ngangkat derajat wong wedok niku ngantos dawuh An-nisa imadul bilad. Wong wedok-wedok iku dadi cagake negara. Terus wong lanang kaya kula ngeten iki cukup dadi cagake pawon. Nggih. Siji kalau zaman nabi-nabi sing dhisik, wong wedok niku kathah sing apes. Napa malih zamane Nabi Isa alaihi salam. Nek ana wong wedok kok wani karo bojone, konangan Nabi Isa langsung didongakno ndek umure, ya mati temen lho ngoten. Mergo enten dongeng lho ngoten. Mulane kula lek ndelok kemanten ngeten iki. Sing lanang ku wanteng ganteng, si wedok ayu-ayu. Tenadi niki marem. Lah malah upama ana kemanten sing wedok ya elek, sing lanang elek. Kula niki tumut bungah. Dene opo kok pinter oleh milih padha elek. Lah niki enten dongengane kemanten dondi. Zamane Nabiullah Isa alaihi salam enek wong lanang weleke luar biasa. Sing wedok ayune liwat batas. Kalau wau sampun dipun dawuhaken nggo ngancani jodhone. Ning ngoten niku sampe ngiwungi-wingi donya ngoten niku. Sing lanang rupane eleke luar biasa, duwe bojo ayu kliwat batas, sing lanang niku lho kok kathik duwe watek ngalem. Tegese ngalem niku ngenten. Griyane pinggir rempong. Sing wedok niki anggere esuk dijak teng tritisan. Si wedok niku lek lingguh sembojong, sing lanang niku ngluntung bantalan pupune si wedok kathik njaluk dipetani.
ning larangan. Nek dipetani katik turu sisan. Lah kapan nglilire? Kuasane Allah. Sak bendino kaya ngoten, saking ngalemi. Lho, kok dadak ana bocah nggo wanteng numpak jaran. Pas kencenge wong petan mandek. Nggih heran ngoten. Enten bocah teng dalan ditakoni. Nyapa dik wong iku? Niku metani bojone. Sampai nyapa niku saking gak pahami lek sing dipetani bojone. Niku metani bojone. Dadak wong ganteng muni innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Polane saking bingunge. Terus keprucut. Sakjane nek ayune kaya ngene iku sing cocok iku dadi bojoku. Ucap sak penake ngeten iki mboten oleh lek wong tuwa-tuwa bek menawa ana wali lipat malih kedaden. Akhire desundi wong lanang iki duwe rasa seneng karo bocah wedok sing dhewe bojo niku. Sing petan metani sing lanang niku nguwasne wong lanang ganteng niku ya seneng. Ing rehne padha senenge. Akhire main mata. Ngertos main mata nggih. Sing lanang ketip-ketip, sing wedok kiyer-kiyer. Iku jenenge main mata lho lah ngoten. Basan ngoten akhire. Cawe dok niki diawe kalih lari jalan. Lho ngoten niku sing lanang tilem niku didukne alon-alon supaya gak nglilir. Jarku mboyene gak seneng wis gentusno ngono ae lha ngoten niku. Moro teng kene lari ganteng niki. Nah, terus dijak numpak jaran. Niki sing gak oleh ditakokno. Lek numpak niku teng ngarep napa teng mburi ya wis mbuh. Pokoke dijak numpak jaran. Jaran mlayu ngitan buanter. Si wedok nglilir. Sing lanang nglilir. Golek isi wedok nang omah gak enak, terus nang embong petuk bocah. Gak petuk yo mule. Lho. Niku wau numpak jalan kali tiang rupane kawanteng. Nang ndi? Mlajeng etan mriko buanter. Wis ora kakean omong diuber. Kuasane Allah. Barokah elek niku yo buanter pisan playune lho lan. Mulane enak dadi wong elek niku nek mlayu. Tapi yo gak kate lebih baik cepat daripada lambat mboten. Cepat niku lebih baik kalau ada yang dikejar. Kaya niki, lambat pun lebih baik tapi kalau ada yang ditunggu. Kaya ngeten niki wae kok banter-banteran si wedok ya nangis lho ngaten. Mulane nek mlaku ya ana sing genah, ana sing gak, ana sing gak. Jadi cepat lebih baik kalau ada yang dikejar, lambat pun lebih baik tapi kalau ada yang ditunggu. Mosok maro tuane gak diteni lho ngaten. Pun dikejar ketututan. Jaran kalah banter karo wong elek niku. Wasan kaya ngoten buntute jaran digecoki. Biasane wong nek gecoki buntute jaran niku disepak. Lho kuasane Allah jaran digecoki niku noleh ngeten nggih mikir-mikir jarane ngene. Iki wong apa ayang-ayangan ngoten niku. Kate tak sepak engko lek ayang-ayangan ya tuwas nyepak. Lah gak tak sepak buntut digondeli. Sisi jaran iki mboten wonten lajeng mlampah mawon. Akhire kepanggih Nabi Isa alaihi salam. Disetok. Ki piye karepmu? Enek sing numpak, enek sing gondeli buntut. Jari sing gondeli buntut wong elek niku matur. Nabi Isa, jaran kula gondeli buntute niki, polahane bojo kula dijak numpak jaran kali bocah niki. Mudun naik kabeh. Bar mudun Nabi Isa dawuh dateng bocah istri. Enduk dalem. Aku tekok sing di bojomu. Ngoten. Dadak ndudingi sing ganteng niku bener. Lah terus kowe piye? Niku bojo kula. Senajan alok ngaku bojo tapi nemen gak cocoke. Aku ya iso ngucap innalillahi wa inna ilaihi rajiun ngoten. Dicekoki bolak-balik
ngamuk bocah sing elek. Nabi Isa dawuh, "Eh, Nduk, kowe tak takoki sepisan kas. Lesanmu kudu cocok karo atimu. Nek ora cocok, muga-muga kowe saiki mati. Sing di bojomu ndudingi sing ganteng langsung mati. Judule jonger padha gak nyekel." Is cerita apa mbuh? Is. Para hadirin, nggih terusin nek bab urusan jodoh-jodohan. Kula mboten matur kata. Namung ngaturaken setunggal hadis qudsi ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggal hadis niki ngandung tigang perkawis yang sangat penting. Dawuhe ngeten, "Ish ma syi'ta wa innaka mayyitun." Nomor kali, "Ahbib ma syi'ta wa innaka mufarikun." Nomor tiga, "I'mal ma syi'ta fa innaka mujazin in khairan fa khairun wa in syarron fa syarron." Niki lek dipeperaken isma syi'ta. Awakmu urip sakarepmu. Urip neng ndi sakarepmu, urip dadi apa sakarepmu, urip sing kaya apa sakarepmu. Tapi ngerti ya fa innaka mayyitun, awakmu ngono pungkasane harus mati. Nah niki kula kali panjenengan perlu usaha. Ya apa carane gak iso mati lho ngoten ngenen. Lek jari kula ya bapak mati. Ya pah meni ya pah seumben. Sing penting mati niki tetap diparingi bahagia dening Gusti Allah. Malah ngeten lho. Mati bahagia niku. Wong tua-tua niku sampai cerita gajah mati ninggal gading. Macan mati ninggal lulang. Wong mati ninggal utang. Sing mesti niku hari ini ngaten. Para hadirin menawi diraosaken sarana beber tibake sing mboten saged mati termasuk panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad. Allahumma amin. Kula kali panjenengan insyaallah ya gak iso mati. Napa sebabe? Dalu niki kula kali panjenengan bareng-bareng merjuangno agama Islam. Kemantenan cara ngeten niki merjuangno Islam. Ngawontenaken Isra Mi'raj merjuangno Islam. Ngaji merjuangno agama Islam. Gusti Allah sampun janji. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tashkurun. Aja duweni keyakinan. Wong sing mati tapi uripe merjuangno agamane Allah iku aja diyakinno mati. Hakikine eci urip sebab senajan mati diparingi bahagia dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nomor kalih, ahbib ma syi'ta. Ma kalih man niku insyaallah nggih sami. Wa man wa ma wa altusa wa ma dzukil wa hakaza zu inda tayyin syuhir. Jadi ma ma syi'ta. Awakmu seneng apa wae sakarepmu? Seneng karo sapa wae sakarepmu? Mulane wau diceritakno. Seneng bojo siji sakarepmu. Seneng bojo loro sakarepmu. Seneng bojo telu sakarepmu. Seneng bojo papat sakarepmu. Tapi ngerti ya fa innaka mufarikun, awakmu pungkasane mesti bakal pisah karo barang sing kok senengi. Dan ini mesti seneng sepeda motor cik rong dino wis dicolong uang pisah
seneng karo montor, cik pirang dino nabrak pisah, seneng karo omah, nggih sami mawon, luru badhe ni nek gak omahe kedol, wonge mati dhisik. Lha ngoten, saking kemanten niku wis gak ono, kate tak omongi tapi ya krungu, lho ngoten. Wong rabi niku bebojoan totoane namung kalih. Nek gak dadi dudha ya mesti dadi rondo. Niki wis dadi ukuran. Tapi ngeten niki nek wangsul ya gak oleh rundingan. Yalah Dik, jarene Gus Husen, wong rabi iku totoane loro, nek gak dudha ya rondo. Berarti kate pisah, jarku nek pisah awakmu ae disiko lungah mboten oleh engko malih sing jawab sing wedok lek jawab ora penak matamu fa innaka mufarikun mesti pisah. Lah kula kali panjenengan ayo golek sesuatu sing dicintai yakin gak iso pisah. Napa niku Kanjeng Nabi dawuh adibu auladakum ala salasi khisalin hubbi nabiyikum wa ahli baitihi wa qiraatil Qur'an. Anakmu didikin perkara telu. Siji, didikin supaya cinta nang nabimu, nang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta dhateng Kanjeng Nabi niku terjamin. Sebab Kanjeng Nabi penjanjeni man ahabbani kana ma'i fil jannah. Allahumma amin. Nomor kalih wa ahli baitihi, anakmu didikin cinta nang keluargane Kanjeng Nabi. Sopo kuwi? Keluargane Kanjeng Nabi ana sing disebut sayyid, ana sing disebut habib, ana sing disebut al ulama warasatul anbiya. Para hadirin, mila cinta dateng ulama, yakin mboten rugi, yakin bakal selamat dunia akhirat. Niki kula perlu cerita kedik. Nggih. Ten kene ngampel kula nggih sering ngriku ten sak ngajenge imaman niku enten pesarean. Ditulis namine tiga. Mbah Abdurrahman, Mbah Sun Haji, nggih Mbah Bolong. Ngantos sepriki kuburane kencenge sirah niki Bolong. Nurut ceritane tiang-tiang sepuh. Zaman Belanda, London niku saking boten percayane karo ulama. Saking boten percayane karo kekasih Allah. Ngomong-ngomong bab kencenge sirah Bolong, London niku benci kali kaya ngene. Diusahakno dimecorong diisi pasir 500 trek. Mboten saged kebek. Nggih namung bingung ngoten tok mawon. Mbok ya dingerteni anane 500 trek gak ono, mungkin didol, mungkin digawe bangun. Lho ngoten mawon pancene. Nggih. Lah niku critane dos pundi kok ono Mbah Bolong? Mbah Sunan Ngampel rahmatullah alaih. Waktu niku tasik kagungan langgar. Dereng kagungan masjid. Santrine namung 7. Kala wau dipun ngendikaken Gus, ana kalane wong niku santrine akeh, ana kalane santri titik. Santrine namung 7. Sing 6 limpat-limpat. Asli pinter-pinter. Lho, sing setunggil niku dedel. Cuma gadah keistimewaan. Lai cinta dhateng Mbah Sunan Ngampel niku luar biasa. Satu saat Mbah Sunan Ngampel dawuh bocah-bocah, nggih Mbah. Aku iki kate lunga haji. Didawuhi ngoten sing nenem jawab, nggih Mbah. Tibake Mbah Abdurrahman niku luwih nderwates mboten saged matur. Saking susahe kate ditinggal haji. Lek saniki mboten enten santri kaya ngoten niku mboten enten.
Wong santri saniki nek ditimbali kiyaine niku kuwatir tarikan lho ngoten mawon. Ya. Pun bareng kaya ngoten biyen haji niku dimulai Rejab. Napa sebabe ngalep barokahe Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haji niku sangang sasi. Rejab, Ruwah, Poso, Sawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud. Napa kok mulu-mulu napa wangsule wulan Maulud ngalep barokah dina kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ngalep barokah, ngalep barokah, ngalep barokah. Bareng Mbah Sunan Ngampel sampun tindak Mbah Sun Haji mboten kiyat manahi. Langsung damel kuburan. Nggih sing sakniki dipun kene niku. Kuburan niki dicempuri. Nggih. Niki terus mbeto kain petak. Gluntung ten kuburan niki mujur ngaler miringi len kemulan putih. Dungane namung setunggal. Ya Allah Gusti, kula mboten kiyat. Kula nek mboten dipanggihaken kalih guru kula, kula panjenengan paringi mati sarana husnul khotimah. Dungane namung niku tok. Pun mboten eling napa-napa butuhe mek mati tok. Lek mboten saged kepanggih kalih Mbah Sunan Ngampel. Lakon sing sakmenten iki tanpa guru. Mulane tanpa guru niku nggih kathah bahayane. Kanjeng Nabi dawuh malam yakun lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuhu. Wong niku nglakoni apa tanpa guru sing dikuwatirno diguroni karo setan. Lakon 40 dina 40 bengi saestu rajane jin priprayangan saking laut Hindia Dugi. Mbah Sun Dugi jelek Mbah Sun Haji pinarak. Pirsa langsung ditakoni, "Lapo kon rene?" "Loh, aku iki ndelok awakmu nangis ae. Aku welas. Lan aku ngerti sambatmu. Awakmu iki njaluk mati selagi ini gak kepethuk karo gumu. Bener. Lah saiki aku welas, awakmu tak terno." Iling-iling ana sing ngerterno wis lali sembarang. "Ya. Ayo tak gendong." Go miber. Miber. Basan teko laut Hindia, dicekel, dibuak karo jin priprayangan. Mulane naudzubillah kula kali panjenengan aja gampang-gampang duwe kanca jin. Kanca jin niku dikapak-kapakno akhire mesti mbujuki. Masa dibuak tenggene laut India maos alhamdulillahirabbil alamin. Menawa iki dalane aku dipesti mati karo Gusti Allah. Tambah ditoto manahi nganggo maca kalimat la ilaha illallah. Ing rene wau dipun dawuhaken mati iku ya wis takdir gak iso dirobah. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Durung wayahe mati dadak digendong karo Lesus. Napa Lesus niku? Nggih. Angin. Lesus niku mbokne angin. Nah nek angin niku si anake. Tunggal entut niku anakan, lek wis berut niku mbok entut. Lho ngene niku ngene. Dadi Lesus niku mbokne angin, ngoten. Digondol karo Lesus. Nah. Mulane lari-lari niku kemalan. Angin cilik mulya, angin gedhe rineo. Lho ngoten. Ombak-ombak banyu segara sak terus ngoten niku. Digendong karo Lesus. Mboten diandhapaken mular. Ya Allah Gusti. Berarti ngeten niki urip mboten kepanggih guru malah terkatung-katung. Akhire kali Lesus niku diandhapaken teng gunung Himalaya. Nggih. Diandhapaken tenggane Kolombo.
Gon mandape mbah Nabi Adam alaihi salam. Diseleh teng tengah awas. Subhanallah. Ya Allah Gusti. Nggih nek enten macan luwe mbok ken mangan kula. Macan dugi malah sungkem. Hewan-hewan galak dugi padha sungkem, hewan saalas padha dugi sungkem, malah ketek-ketek niku padha welas golekaken buah-buahan macem-macem. Tambah ngersula ya Allah, gak petuk guru malah petuk dulur bedes ngaten. Mular mawon. Nah, saking cintai kali guru. Man talata alimah laki Allah salimah. Sapa gelem gondel karo ulama bakal selamat nganti tekan ngarsane Gusti Allah. Ditulungi karo Allah. Dirawuhi kali Mbah Nabi Khidir alaihi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah. Apa le? Jenengan kok mriki, Mbah? Iya. Ayo tak terno supaya awakmu ndang kepethuk karo gurumu. Kula nggih mboten wantun Mbah nek panjenengan gendong ya lalar gawe gendong awakmu jare ngoten. Saiki ngene lho ya, aku ya gak gendong tapi tak terno dengan syarat maca bismillahirrahmanirrahim lahir tekaning batin. Terus mlebu aku sakku kene. Nah niki kula pikir sae Mbah Nabi Khidir ki sak pira ngoten kene. Mlebu sakku kene. Nggih Mbah. Maos bismillahirrahmanirrahim sikil dilebetaken sisih niki pun langsung Masjidil Haram. Mulane dulur-dulur sing sekirane golek sangu ke haji kok angel jenengan madosi Nabi Khidir mawon ngono nggih. Nunut nggo sae ya gampang mriku. Basan pun tuki Masjidil Haram ban Nabi Khidir tahu senaji dalam dakwe gurumu tawaf kudu kok derek nggih derek akan tawaf mantun tawaf mantun sa'i selesai basunan ngampel tahu awak mulai nggih basunan karu sopo kuli ini kulon derek akan ban Nabi Khidir yo. Sok nek mulih gak perlu bareng aku, kuwe kudu njaluk ter Nabi Khidir. Ngoten arene. Nggih Mbah kula dherekaken. Haji selesai, Mbah Sunan ngampir dawuh, wis mari le. Matur nang Mbah Nabi Khidir njaluk ter. Nggih Mbah sampun kula matur lan nek ngono aja kesusu mulih, aku titip sesuatu. Sajadahku kewon. Bungkulku gawon, serbanku gawon, tasbihku gawon. Sekaligus sekarah iki aku titip gawon pisan. Padahal sing dikarani sekarah niku napa ke kados kotake wayang ngoten niku. Kuwedhe isine napa mawon nek diangkat wong lima kabotan. Nggih mboten kathik mikir mosok sedeng sae Mbah Nabi Khidir mboten. Ben bareng pun pamitan matur tenggane Mbah Nabi Khidir. Kula dititipi niki Mbah iya lebokno sakene. Dilebokno sekarang dilebokno kabeh dilebokno. Wis awakmu manci ya. Bismillahirrahmanirrahim langsung kuburan sing dibangun niku. Dadi tenggane kuburan sak sekarae sak kabeh. Macak haji serbanan cobaan petuk konco-konco. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaji jublang ya Allah. Lah ngajeni yo metu teko jublang tenan ae tenan. Aja ngono ta. Aku iki kaji temen. Kene gak percaya iki bungkule sapa? Iki bungkule Mbah Sunan Ngampel. Ki sajadahe Mbah Sunan Ngampel. Malaisi ono nduk jublang kuno sing gak kelar nggawa. Kudu awakmu sing ngangkat. Apa kan sekarang dipendet saestu diangkat tiang nenem niku percaya nek pancene oleh lunga kaji liwat griku niku ringkese cerita nggih bareng langgar niki badhe dibangun ditadosaken masjid Wali Songo nglempak dateng Ngampel pas mendung peteng
sing didhisikno niku mboten kok biayane, tapi sing disikno masalah ancer-ancere kiblat. Dadi raji khilaf Wali Songo ni. Bareng khilaf, Mbah Sunan Ngampel dawuh. Kowe kok menengae to, Le? Oh nggih, Mbah, nuwun sewu. Mendhet godhong gedhang niku disuwek, dicontong. Didamel contong, dipitingi, pucuke contong niki dipedhot. Nuwun sewu, Mbah, kula tak ngeker Ka'bah. Dadi Ka'bah niku dikeker contong teko Surabaya ngeten. Mbah Sunan Kalijaga ora diduga. Awakmu sume wong susah malah gawe-gawe tak kaplok dadi gawe ngene. Lho Mas, kula niki saestu ngrencangi mbah-mbah niki. Nek jenengan kirang percados monggo. Sunan Kalijaga nyelang contonge, Mbah. Sendaji. Iya, kakekmu jarene. Suwe-suwe sesepuh-sesepuh Wali Songo niku nyelang contong niku ngadhep ngene. Iya bener ya ini. Jadi Masjid Ngampel niku kiblat iso ketemu barokah contong lho ngoten. Ngeten iki kan wangsul nggih mboten oleh nyobi mboten oleh lho ngoten. Nggih nang ibu-ibu ndamel contong terus dipedhot pucuke nggih ngeker bapak itu le. Iyalah. Hun, pasan kaya ngoten niku masjid pun dados. Mbah Sunan Kalijaga rahmatullah alaih niki ngendikan kali para sesepuh. Para sesepuh sangat matur nuwun Masjid Ngampel sampun dados. Cuma niki asal usul lampah adik kula Sun Haji. Sun Haji nggih Mas. Awakmu besok lek mati ya kudu nggo kuburanmu kono. Lan iki kula matur dhateng panjenengan sedaya. Ya Sun Haji ya Abdurrahman, tapi kula tambahi Mbah Bolong. Hadirin niki napa? Wa ahli baitihi. Sing terakhir cinta sesuatu sing boten iso pisah wa qiraatil Qur'an. Cinta maca Al-Qur'an. Lah, diarani cinta maca Al-Qur'an niku malah kadang-kadang boten maca. Nek ningali wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Gelem ngrungokno wong maca Qur'an. Atine seneng mantep ningkringno. La'allakum turhamun, pasti awakmu diparingi welas karo Allah. Saking welasi Allah ngrungokno wong maca Quran sak huruf dosa 300 disepuro karo Allah. Kebagusan 300 diparingno karo Allah, derajat 300 diparingno karo Allah. Lha niki ngrungokno. Lek gelem maca apa maneh nggo jerone sembahyang. Sak huruf dosa 1000 disepuro karo Allah. Derajat 1000 diparingno karo Allah. Kebagusan 1000 diparingno karo Allah. Kula lek delok sing cerita kaya ngeten iki kadang-kadang pesen dateng kanca-kanca sing biasa ngimami. Dulur-dulur sing biasa ngimami kula pesen sampeyan lek ngimami mantun maca Fatihah saestu, mpun maca ayat dawa-dawa, mpun maca surat dawa-dawa, kersane mboten kabotan ganjaran. Ngoten kula niki. Santren kulhu Subhanallah. Kadang-kadang dengan demale kadang-kadang niki. Nggih, mboten kok maca nggih. Ten senjerone sembahyang mboten kok ngrungokno wong ngaji. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawu, nazarun ilal mushafi ibadatun. Nguwasno mushaf, di Quran niku Quran tulisan Quran, mushaf. Nguwasne tok wis dibuku ibadah. Mula kadang-kadang kalau pesen teng kanca-kanca, untung dulur-dulur sing go omahe nyimpen Quran. Tapi kalau pesen, bah Quran niku go lemari utawa ana dhuwure lemari, temen aja kadhe diwaca, ayo diwasno. Yakin bedug tok ngoten kula niki.
Subhanallah. Mulane kehebatane masalah Quran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Wong niku sing gelem belajar Quran terus gelem muruk niku wis kunci teko Kanjeng Nabi dadi bagus-baguse umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir i'mal masyita fa innaka mujazin in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Berbuatlah menurut kesukaan hatimu. Ya sesuka hatimu berbuat apapun, tapi kamu harus mengerti karena perbuatanmu itu kamu akan mendapatkan balasan dari apa yang kau lakukan. Apabila yang kau lakukan itu baik, pahala yang kau terima dan surgalah tempatmu. Dan apabila yang kau lakukan itu jelek, siksalah yang kau terima dan neraka itu tempatmu. Para hadirin, mboten kula panjangaken, jenengan mek guyut tok sing ngotot niki nggih lara kabeh wonten ngoten. Inggrene kala wau saking Gus sampun kathah kula namung nembahi samonten, muga-muga acara niki estu-estu dipun paringana ridane Allah Subhanahu wa taala. Niki nek diwastani ngaji, muga-muga dadi ngelmu sing manfaat fid dunya wal akhirah. Sedaya keterangan nyuwun agunging pangapunten, ing rene kula wau pun donga, dadi sakniki mboten usah donga, namung rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Al afwa minkum wa billahi taufik wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.